ngerti lho Bu. Lah aku ki salah ngono, ora apa-apa, nglakoni tenan ngono ora apa-apa. Lah wong aku kulo ndak nglakoni nyatani sampean nyuruh dhewe. Nek dijelas niki panggah ora percaya. Marayu mbok janjeni paket komplit barang akhirnya aku malah panggah nagih ae kek. Sauramu piye biasane? Gampang. Nah, ya kulo sing marai ndak betah ya kadang. Ini apa terus kok nyalahnya aku kita ya salahmu. Iya salahku. Cuma jenenge wong gak dijanjeni, akhirnya nake janji apa ya kleru. Ya mangkane kuwi saiki ndak usah nake janji ritek. Lho bene janjine kita timbangane ini ki. Enake cake. Kesoroi ramok nyurungi motor. Terus kae ngeterne pas bensin muntah kae sampai aku tukaran karo anakku barang. Pokoke engko lek wis selesai paket komplit lho Bu. Nah, iya bar. Iya ngono ka. Gampang. Nah, ya kuwi lho maksudku. Tapi yo piyenya tuh yo pas kae ke situasi niki lagi membutuhkan kok. Sampai yo butuh aku yo butuh. Lah mangkane kuwi. Lah tapi terus piye lek ngene iki? Ya mbu aku dhewe ya bingung. Mek cari kesempatan. Benar, wis muni deneng. Padane nek yo adoh mae sapa nah kancaku. Seranti kanca lho liyane unjil pior kae iki. Gablok nang omahku ngono kae. Ya ngono kae piye carane tidak gamblok ngono lho. Ya carane apa lek golekne penggayaan isan mengringi karo nangis sok. Ya termasuk sobek lho aku. Yo kadang enek penake, kadang enek sobeke barang ora panggah penak ae. Tapi lek karo sampean aku ki ora enek penake. Berarti yo penake mae wong liya ngono lho. Kayaknya nyapo tusan penak karo aku iki. Lha piye yo. Setiap nulung ke nanti unimu ya yeah. Gampang. Ya alah tidak kelarak lah teman-teman. Tapi lah sementara ini aku urung paket komplit cek urung anu apa aku sih lorong mulai kembali kau wasel. Nyat lakeh kok ya nih ngono apaan sih ngakeh sing dimangsa. Aku ki opo ae mung samangsa is bareng ki aturan lho. Janji sik ngerti aturan. Ya sama nih sik ngumpani lampu esuk sore to. Ya panggah lho, ya piye neh ya jalu tulung. Bakal selawase lho, wong yo kene tak mung gak lungo aku yo diomongi. Terus tak telepon sore kene. Nomere bloker aku. Lek iki wis rasa kok ewangi mikir tak pikire dhewe engko gampang tak omongne bapake. Yang diurusi bapak yang nyatu omay anak kok. Nah, aku ngono ki mek kewajibanku no lo. Iya tapi seso jelas hali lo. Apa nenek ki? Lo ngono nek tidak tobat. Iya neng ngomong ya neng gini leleng aku. Iya toh. Di seksinya ya gubuk ya kilo kita masuk gubuk. Soalnya gubuk asmoro. Tobat nggak tak tulungi buyungan. Wes nyebul sak paket komplite. Iya lemu nyauri. Gampang. Nah, ngono kuwi lho, makane aku ndak kelar. Kok panggah eling ae. Tapi lek sementara iki sik. Nah, masih kesal aku kembali. Nung, aku serbu ya sampai aku minta terima dia piye. Halah ndak usah, tak boleh dhewe. Kok malah aku sing kesel. Lek lakuin malah ndak kesel. Itu yang jebul tak tapi ya zaman jebulan ya ya termasuk sehat zaman ya bentuk-bentuk. Ya jelas. Ya sak no aku tak mulih. Iya Bu. Ndak diterni tenan. Ndak usah. Hati bar. Semakin hati kok ya aku ya. Seruak ke Pak. Ngatuke. Aku mbiyen iku budalku wong ora duwe Bu. Mane lek masalah sergepurane wis kulino. Lah ya mangane kuwi lek dhisik budale ndak duwe iki lek duwe ngene iki diwet-wet ora tinggi dana kenakalan. Iki termasuk kebutuhan kok piye. Nyatu lek wis duwe duwe akeh ngono iki lali ngono ku lho. Lali piye lho nyatane aku sik eling karo cempluk karo anakku yo tak sekolahne ngono kok.
Oke, bar. Oke, kok malah kebelet malian teko kene. Bar. Beh. Cidik ngene ada celak-celok nyapo loh jane. Beh, aku mendadak kebelet ki lho. Omahmu kene kamar mandinya apa ora? Nah, itu. Heeh. Yo komplit. Dek piye wong kene titurane ora yo wayah. Buang air besar paling kecil ora yo komplit ning ora. Nunut tak no? Hah? Nunut. Ayo ayo. Kok aja iki aja nyapo? Tak terni ning kono enek setane. Tak mlaku dhewe, tak rono dhewe. Setan wis kancaku kok. Kancane setan jare. Ayuh lah omah kaya ngene. Biasane lek omahke tertutup lagi kok bolong kabeh. Sekarang ini kamar mandine kaya apa? Nah, kamar mandine terbuka ngono ki terus piye iki aku kebelet. Yo piye neh? Iki kayaknya lagi nyebul kuduk-kuduk ya. Mbok menawa tiba-tiba paket komplit. Gone atik koyo ngene iki. Opo lho iki kek terbuka. Piye-piye neh? Oh, lha kae bajulku sono inceng. Arep nyapa kuwi? Yo anu pengen terus sehat porang lho. Ya jelas sehat toh. Berarti kenduk-kenduk. Kenduk-kenduk kena sehat, Pak. Mari biyen sama dhewe lek semune jare lek kenduk-kenduk wis sehat. Ya jelas. Terus nyapa terus kono mang. Ya pengen rong suwira ro. Lah kene wis tau ngono lho. Wis tau yo nyebul tok ngono pakai komputer urung ngono. Wis saiki panggah apa wis ada perubahan? Kok cek titik. Gue wis apa urung? Urung. Sik to, sik kurang separo lho. Kayak engko tak mandikan dulu. Apane? Wis to lingguo rasa apane-apane, cetrut kono. Mandikan. Diubah sing resik ngono lho. Lah iki ndi panjene? Walah, kok ya doh mentep banyu niki. Sowi melo, gak mau ngubah ngono ya. Wes ki lo. Wes resik. Wes. Mbak ini lho, mbak ini gak mau tau, tak bisa buat deh. Lah nyapa loh.